Katika sira wani langsir katika iku dhewe bengi iki. Emang kene kopo dah? Awas, dek katiga iku jeng nyempil rangkaian misterius. Rangkaian apa kui? K3066601. Lah kok iso? Soale rangkaian kuwi bekas tragedi Bintaro. Akeh korban dek kono. Waduh, aja meden yuk yo. Malam Jumat iki. Wah, bahaya kuwi. Wes, teko langsir wae. Sira ya ora usah wedi selama makhluk-makhluk iku ora ganggu. Waduh, apa iki yo? Rangkaian nih. Kaya rangkaian biasa. Awas nek guling mengko. Sebut aja terus tuh rangkaian biasa aja. Nek aura lain dek nek. Lapo kak kok meneng wae? Iko ketiga wis PA toh. Lagek wingi kena ngopo emange?
Korban 1910 balik mana nang rangkaian. Opo? Mambu apa iki? Kok kayak mambu bosok? Kat jika ora sadar nek ono sing nepeng. Dek ketiga iko sih. Hooh. Wani temen jika. Bene subuh lah arek pindah rene. Kok rangkaiannya kayak ada yang gedor-gedor? Piye wingi? Udah lah, mending pindah spot stabling.